Sederek Sohibul Hajah Kang Mas Riyono saha Bayu ingkang minulya sedaya kemawon rombongan ingkang saking Kedaton Sawunggaling arsa lumebet ana ing saklebeting Kedaton Majapahit ingkang kawula tresnani. Jarene dulur-dulur Surabaya kon kok kekedhek Kartolo itu boten Kartolone wis wingi saiki ngaji lumantar sakna kemanten sakloron. Adikku pengantin sakloron ingkang seneng atine lan berbahagia. Kemang wadola pondok. Jarene kan acar kucur wingi kok lak tampa kaya sakiki wis sakokno bapak karo ibu. Anjene iya, acar kucur iku acarane tampa kayane wong lanang dikekno nang wong wedok, ana anak kumei, cek iki openi wong tuwa dhisik, mergo sliramu sakloron iku jek pinanganten. Bapak Ibu, sedherek kula ingkang pasrah kala wau kula nggih pun jeneng-jeneng aja dawa-dawa lho Pak kula ana kuwat. Gak aku lho gak seneng ngaji dawa-dawa. Titik ae. Iya. Mok kula niki jelasno apa sing diarani pranatacara walimatul urus. Meloro walimah karo urus. Walimah itu pertemuan. Nah, pertemuan itu ya mesti akeh wong. Allah Ta'ala itu lho jauh. Nganteni sing qiraah mangka. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kok Surabaya pinter. Kapan ono kalimat Quran kalimat Allah Ta'ala diucap kudu disunahno jawab kanthi ucapan sifat jalalah itu Allah. Kula tingali panjenengan kalau kok mah sak emper kalian yang selamat tapi sederek awaknya. Kowe tak blosi mang. Padha kan yo sampean 10 aku lho tambahno 12 dulurku. Tapi gak ono. Innaladzina sak temene wong akeh kala robonang kang padha kumpul lan anggone kumpul iku ana siji loro utawa kabeh ngucap asmane Gusti Allah sumastaqamu lawan istiqomah tatana janul mongko padha mudhun sapa iku malaikat yaiku malaikat lapo sih laban kawe malaikat itu mudune malaikat ana pertemuan kaya ngene iki nggawa kabeh jan telu perkara siji alayakofu cak wiyono rika aja was-was rika aja susah rika aja ragu-ragu. Malaikat ana langit iku diwakili karo malaikat Jibril sujud ana ngasane Allah Ta'ala jalukna sepuro karo para tamu sing ana jero terop. Kula nate gelah dikelah. Pak Guru, kok aku masih bareng jero isone kene aku nang njaba yang ngrungokno gak apa-apa. Wong ngrungokno iku gandarane padha karo ngaji. Siji kabecak sing nomor loro walayahofu kang nomor siji walahum yakjanun cahyono sira aja sedih sira aja susah diwakili para malaikat ana nggone langit iku mudhun ndongakno yaiku malaikat Mikail sopo lan sampean sak keluarga lan ana sing ana jero terop iki keturutan karepe ngadep selirane malaikat iku mang kudu saya sujud iku tak donga-donga saladine Allah Ta'ala goro ngijabahi apa sing dadi kekarepan sampean kabeh. Musi nomor loro nek sing nomor siji malaikat Jibril gawe usul kabeh
walahum yaksanu. Wong sing ana ngisor kerok lan sing dirungokno iki. Sira kabeh wis dijamin karo swarga liwat wakile malaikat Ridwan. Sampai teman kene ngrungokno wali apa maneh apa kutha Surabaya dumawah Solo ben ana ing kutha Mojopahi sumber benda iki lho wis ditapling jatah swarga walahum yaksanun wa absiru bil jannah. Ana sing gak seneng karo totone sing muni. Kaya ngono swarga rayu itu loro. Ayo diterusno ayat itu. Lati kuntum tu'adun. Janjine Gusti Allah gak bakal sulaya. Lho ngono. Wis aku gak nuturi awakmu apa nuturi awake kamu di bal-balan dhewe. Iku sing tegese wali. Lah sing ursi sing nomor loro, ursi niku urus sing tegese niku nikah. Kula tak cerita bab nikah iki. Kenapa sing ora nikah? Nikah iku kan yo perintah sing kawitan iku tak durung ana donya. Bakati nikah iku perintah ana swarga. Gara-gara apa? Nabi Adam iku wis pinter. Allah Ta'ala dawuh. Iki kepengin apa wae. Ngerti yo Adam? Swarga iku pageri pitu. Swarga iku kang kedadean toko Mas Picis Raja Brana. Mula kena diarani swarga iku istana Brilian. Adam, isore swarga iku ana banyu syafaat. Sapa sing gelem ombe banyu syafaat kang ana ing ngisore swarga gak bakal nglaksak lawase. Tur nek kapane kecemplung neraka gak krasa panas. Nek kapane awakmu kok pikir wong-wongan apa ae ana nggone swarga iku lho kok putek gak bakal entek. Ya nek omane tak miono dhuwurane omah nganggur gedhondong diputek mencet. Rembek diputek mencet. Pencet diputek mencet. Ana swarga mboten. Amruh hum ajwajuhum lil araqi muttaqin. Bukan Indonesia sudah nasi. Nah, bilane kaya ngoten kula nate nyiptakaken sinten ari kala kula wonten ngene Mbak Asum bagus ngeten. Lawahane iku swarga ente lamun diputek swarga iku bagere pitu kanggo para umat sing gelem itu. Ayo sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Muhammad. Malaikat Jibril. Andane malaikat Jibril Nabi Adam karo Gusti Allah niku sak RT. Lho rumiyin masih anjing ngene swarga iku sak RT. Dilenek malaikat Nabi Adam. Nabi Adam. Niki ngene swarga. Sampeyan peroleh niku kok methoto ae. Kok betutut ae. Tak kaya Mbak Menyo oleh HP-an karo chattingan. Tapi jajari lho chattingan. Ngomong mati yo aku yo ngomong iki Pak Deku iki Pak Jazi iki ngejebret yo nek adon nonton nama tele ala Muhammad lan opo Nabi Adam Nabi malaikat Jibril kula niki nopo mawon sing sumber larang
meripat kangge ningali tangan kangge ketawi-ketawi setunggal niku lho malaikat kula sing boten sumerap jenenge tur karo kanggone napa niku saking jengkol dikandane bolak-balik malaikat Jibril tak tanggap niki lho malaikat niki lho kata didonde nek mari subuh niku ngomong oke sampeyan dhisik kula tak lapor nang gone Gusti Allah apa malaikat Gusti kudu balik sambil ya takon apa aja diaran Gusti Allah kok takon kula mergane biyen nanti dikuasani kula tapi jenenge iki cerita nek nang wis namani mulai Nabi Adam itu boten sumrap anggone barang niku oh saiki Adam kok turu engko nek Adam iku turu mlelir nduk sebelahe Adam iku ana wong wedok ayu rupane tapi ya iku pesenku aja oleh dijempok senggol mergo arek wedok iku digorong di mahar takon abis ya nopo malaikat pun jawab Gusti Allah nopo nggih saniki sampeyan turu sese sampeyan iku nek kapan sampeyan ngelilir sese sampeyan ana arek wedok tur wis ana jenenge tapi pesen kula empun sampeyan jempok senggol sisik nah ing napa mergo tasih dereng di mahar mahare napa mahare selawat terus pundi selawate diurungi karo malaikat Jibril mangkane ana dudul selawat Jibril asal usule ngono ora muat tahu dia bukan langsung berbeda karo ini kula urungi kabeh welok termasuk materi kan ayo maca selawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku burung krungu selawatan kemanten sing banter merga itu wajib kanggo awakmu saiki ayo Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad cocok sallallahu alaihi wasallam terus sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah masuk kali ngomong saya tak foto bersama loh itu asal usul ini tugas sing kawitan ana swarga nah kalau ini kula sedikit jelasaken masalah wong sing solehah wis kakak baleni maneh kula tak minangkani napa sebatas ature sederek ingkang pasrah para bapak para ibu rombongan ingkang saking Ijo Surabaya kula trawi kula tampi pasrah panjenengan lawan ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh lan anggen panjenengane atur paweweh arupi asok bulu bekti glondong arep bareng kula tampi anak kula mei kula inggih kula trima kelawan asta kekalih kasalap wonten kulungi ati mugia dadosaken pamukten saha katrimbawan ora lan kejopan iki kuwi tampan lolo ya wong bagus lan wong ayu kuwi ketoprak para bapak, para ibu, kula inggih ngrumaosi mboten kok kula niki memperkusa kamardikan panjenengan nggih padha-padha adohi. Wingi aku budal jam 7 ana jam 9:30 kae sambut. Iki mang aku cintas mudhun keko para latur unggul dadak ana utusan Pak Guru terus rombongane dari pun tekan Mojokerto. Gak ngono-ngono sih aku jam 12:30 soloke. Paling saya cuma jam 2:30 kok sih tak foto.
Sing krasa iku sing ngene no. Wis boten kathah anggen kawula matur, kintun salam dhateng Kang Slamet Sapuloto. Kalado anggen kawula ngucap kula nyuwun agung pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia akan karo donga ya. Sampai aku. Waduh, ngono lho iki aku. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laul Fatihah. Allah. Khususun wajah sati sederek pengantin kekalih anak